Nggih, Bratasena. Cedhaka karo sing gawe urip, caketa karo kang murbeng jagat. Gusti kuwi maha welas, maha asih. Yen titah pengin cedhak lawan Gustine kudu gedhekke rasa welas asih mring sepadha-padha. Gusti kuwi maha pangapura. Yen pengin cedhak karo sing gawe urip, uripmu pengin secaketan lawan Gusti kang murbeng jagat, gedhekno rasa pangapuramu mring sepadha-padha. Gusti kuwi ora duweni watak drengki srei. Yen uripmu pengin kinayoman karo Gusti, adoh ana watak drengki srei. Dadi kawruh iki mok aran kawruh sangkan paran. Sangkan paraning dumadi tegese urip saka Gusti bakal bali ana ngarsaning Gusti. Ya sinebut innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Aturaken gumeng panuwun sedaya piwulang-piwuling paduka pulun ruci Bathara. Iya. Kanggo nyengkake gegayuhan kita nyuwargake wong tuamu. Morage jeneng kita bakal ulun Gelung Rekmanira. Kang aran Gelung Minangkara. Madeka Brahmaning pertapan Arga Kilasa peparapa Begawan Bima Suci. Ya kanthi dalan iki wong tuanira bakal manjing kasuwargan jati sena. Aduh Bathara Gunggang
mengremu sorote lan pratangga pati mawan setona wangi hangga ning haldaka manampak mere mawe serping sarira wilahing mastuna masidam sekaring bawana langgeng ora nyono orang legiwa jebul tinemuni kang madeg brahmana madeg pandhita peparak begawan Bima Suci jebul tinemuni panenggak Pandhawa Werkudara Bima Suci ulun Bathara Guru ratune Jawata ingkah Iwangan Suralaya kang matedhak ana ing sumur Jalatundha kene Bima Suci. Wah, wilahing Yayah Catur Siwah Bujo bojane Bojo Darma darmane Darma Aji Brahmara remanguswa nyundring ngengkadi karo naning aswase aning marga hamalatkum wong wilahing saring bawana langgeng. Oh, Bima Suci, iya. Tinemu nalar apa sing dadi ucapmu mangkono mau. Nanging dikaya ngapa lan kepiye wae. Jeneng kita Bima Suci kuwi isih derajate manungsa, jeneng kita kuwi titah. Yen pancen wis kumawani madeg brahmana pandhita mapan ana ing Arga Kirasaya Sumur Jalatundha ulun bakal nyuwun pirsa. Nyuwun pirsa babagan apa sing diarani mati sajroning urip kuwi kepiye yen pancen cetha wis wani madeg wong tuwa madeg brahmana luwih-luwih mapan ana papane para dewa ayo wangsulana sing diarani mati sajroning urip kuwi kepiye sing diarani mati sajroning urip kaya mangkene para age sawangen. Mantan sumula madang ijro pasarean
ngenani wadul normu remu kelingan ngangrangan wong wilahing sekaring bawana langgeng walah Werkudara pinter njara langit ngaku iso idu geni ngaku iso ngikal jagat ning dikaya apa lan kepiye wae jeneng kita kuwi bocah bayi wingi sore ibarate durung ilang pupuk lempuyange lah kok wis wani madeg dadi pendhita tak colong kapiangkuhmu tak takoni mati jroning urip bablas mati tenan mula-mula kena kanggo pengeling-eling lamun to kinudrat jejere dudu brahmana dudu pandhita iki aja sok kumawani madeg dadi wong tuwa sapa-sapa diwejang sapa-sapa dituturi ketemu kancane ning ndi wae dituturi ning warung mejang ning endi mejang kaya pinter-pinter rumangsane sing kok wejang iki ora risi wae piye dadak nganggo jeneng Bima Suci barang suci apa wong nyatane isih reget sing dadi gedhoanmu ora jumbuh lawan pakartemu tak colong kapiangkuhmu tak takoni mati jroning urip bablas mati cetha wis ora ana sing dadi pepalang ulun kundur makahyangan lho sapa iki sing ana ngarepanku sapa? Aku Bima Suci. Ana wujudan kang padha. Wujudan kang kembar tan prabeda kowe Werkudara. Iya. Aku Bima Suci sing papan ana ngarepan Pukulun Bathara Guru. Pukulun Bathara Guru dawuh, aku kon nuduhke mati jroning urip. Ya iki sing diarani mati sakjroning urip raga lan sukma bisa sabejaga. Oh. Jebul tinemune mati jroning urip iki raga lan sukma bisa sabejaga. Yen ngono jeneng sira sukmane Bima Suci. Ya. Yen kaya mangkono kleru sing dadi pandhawa ulun marang jeneng kita. Jebul tinemune nyata brahmana kang linuwih Bima Suci Pukulun Bathara Guru kepiye sepisan maneh ulun nyuwun pirsa coba sing diarani pati sakjroning pati kuwi piye pati sakjroning pati kaya mangkene lah yang sekaring bawana langgeng Werkudara tak colong kapiangkuhmu tak takoni pati sajroning pati bablas mati raga lan sukmamu ya ulun kuwi dewa dikaya ngapa lan kepiye wae antarane titah lawan dewa kuwi derajate dhuwur dewa. Lah mung titah wantah wani mbantah wani mancasi lawan ulun Bathara Guru. Dina iki bablas sukmamu mati raga lan sukmamu. Gilang-gilang pandamu. Ya, purna kang dadi jiban ulun-ulun kundur pakayangan. Wong kuwi lah ing sakaring bawana langgeng abot
sukuku anggonku bakal jumangkah kaya binandulan watu. Kaya-kaya ana sing ganduli lakuku. Iki sapa iki? Wah, yo aku sing ganduli lakumu. Aku Bima Suci. Ora ana wujud ana swara kang tumeka talingan. Iya. Aku mapan ana alam antara ya alam gaib. Kowe aja nyelaki kasunyatan ya iki sing diarani alam pati sakjroning pati. Oh, ngger bali kaya winyuni tulung ana ulun ngger. Kalame mawa limut kalamatan jroning alam ganyu. Saknyatane iku kanyatan haki. Duh Penemban Bima Suci. Kula pun cantrik Anoman nyadong dawuh Bayagati ning karsa wedene Paduka Penemban namiji swanipun Anoman. Suami kula aturi babar kula aturi medhar Penemban. Nono inggih Penemban. Kula pun cantrik Gatotkaca nyadong dawuh Penemban. Wah, Anoman apa dene kuwe Gatot? Anoman sing tanggep dadi cucu ing laku para cantrik-cantrik kang papan ana arga Kelasa ya sumur Jala Tundha ana kewajiban tumrap jeneng sira. Menapa ingkang kedah kula lampahi kula namung sendika ngestoaken dawuh. Iki dina semune ana kang bakal obak-obak katentreman pertapan kene. Sing tak jaluk pertapan arga Kelasa ya sumur Jala Tundha beteng ana sing kandel jagang ana sing jero. Aja ngati ana sing cupantaka gawe utran-utran lapak ana pertapan kene. Kok piye Penemban sendika ngestoaken dawuh. Sarating panggilan sumula
Wah! Wes! Wah! Ridu mamur mangamur-amur wahan pengaran ngajure gong maguru kangsa tetekat dia butula war panjredeng Nuranggesti rekata ingkang bojo lelayu sepi weladala ana satru cilik bungkek kakek menteleng ripate brengose sekol sisih grugat-grugat sapa iki tambuh lawan aku Cantrik Kargo Kirasa Cantrik Setyaki yang dadi aranku Cantrik Setyaki dasar para nyata rantak-rantak barisan so ngendi lek nom mripatku jer gobomu mburi saka dandang mangure kekeseteng Kanjeng Ibu Bathari Pramuni salukat katut barat sing dadi aranku ndi sing jenenge Bima Suci ndi Begawan Bima Suci sing panuh wani cuman toko madhep pendeta Sukurjara Tundha kon maju rene kon nekuk dengkul nyembah delamaan kowe wedine ora gelem nyembah marang salukat Gatut Barat kelakon bondo tangane srimpung sing ngene tugel gulune iso nugel gulune penemban Bima Suci waton bisa nglangkai banggene sencaki candhak sabet rembangan remuk-rempu dadi rempon wis candhak ayo sebelake diadem selahi no duduk di duduk op ah what wah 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 wah
Một hai trăm đá quét ba hô phát hiện nhận lột lột quét ba quét ba Anda what? Papio. Hei, hap, mentolong ke bulan cepat, hap, hei ho, waduh yuk, lo, wah, sampluk bodoh mudar, hei, oh. Ayo, lawyang di kowe. Sabet godho mudar kowe. Wet lho, wet. Woi. Waduh mati aku. Kian. Oh, wet. Oh, wet. What? No. Mundur. Munyuk putih sing jeneng Anoman kowe. Candak rica dadi apa kowe monyet? Kakekane bledek kolak ngidoni. Hus. Cengengesan. Yo. Awas kowe nyuk-munyuk. Rame gak candak kowe nyetmu.
Pramara remangu somyong brengeng brangeng ati karunaning kasose wong wilahing sekaring bawana langgeng Yayi Bathari Permuni kepiyanggon jeneng itu nutus supaya ngrangket si Werkudara. Bat. Dapa kula Bathara Guru. Kula nyuwun duka ingkang kathah. Dereng ngantos pinanggih kelawan Began Bima Suci jebul dinenipun para cantrik-cantrik arga kelasa dados klilip dados pepalang lamaipun madya bala dandang mangure. Kula nyuwun duka ingkang kathah dereng saged nyuwanaken Werkudara. Dapa kula sumingkira tak rangkete dhewe Bima Suci. Werkudara ulun Bathara Guru ratu ning Jawata ing Suralaya ulun wirang lamun ta kalah Prabawa kelawan jeneng kita mula kangsa wis ngrupa haya kagiat kena jaring Jala Sutra ora isa bah jegurke kawah Candra Dimuka.
ing suksma sinuksmaya winayu ing asapi sinimpen talang ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyu Togo apa dene kowe mbilung aja kaget tak timbali sowan ana kedaton parang kencana kene ya Gong. Sing mboten kaget niku sinten? Pancine ndungkap Madyaratri kula kalian mbilung dipun timbali semu beneh lan adat saben wonten menapa sinuwun? Nggih, Bos. Niki semu enten wigati kaya darurat. Meh jam kalih dipun timbali enten apa ya, Bos? Togo karo bilung nggih wonten dawuh. Dawuh. Panjenenganing Sun Nalendra Parang Kencana Prabu Karungkala wiwit biyen mula sing momong kowe Togo karo bilung. Mula iki ana perkara kang wigati sing tak jak rembugan ya mung kowe Saklaranta. Nggih. Syukur bagus sewu lamun tapa duka niku maksih kelingan yen sing ngopeni sampean wiwit cilik niku kula kalian bilung. Ya lho. Heeh. Cilike Sinun Prabu Karungkala iki jan bedhike nakale ranjamak ya, Kak. Oh iya. Senengane ning pasar njupuk-njupuk apa-apa ora gelem tuku. Bareng gedhe Iki anggere ana cah wadon ayu iki mesti disenengi. Ngono. Ya jenenge wong duwe panguwasa. Wonten wigatos menapa sinuwun? Togo nuwun. Aku sakjroné dadi ratu ana Parang Kencana kuwi. Aku duweni watak adigang, adigung, adiguna. Tegese banter seneng lancangi, dhuwur seneng ngungkuli, landhep seneng natoni kuwi sing dadi watakku. Sapa sira sapa ingsun? Anggonku nyekel panguwasa ana Parang Kencana bondo donya pirang-pirang tak entekke kanggo kebutuhan pribadi. Nadyan to para kawulaku padha nandhang keserakat, kawulaku padha melarat ning aku ora peduli wis ben. Melarat-mlarato dhewe, kere-kere dhewe. Bakune aku mangan bondo negara uripku kepenak. Ning aku ngrumangsani saya tuwa kok. Lajeng kersa paduka Sing Prabu Karungkala. Aku ngrumangsani duwe dosa gedhe kok. Jebul tinemune tumindakku kang adigung adiguna mangan bondo negara kuwi kleru. Pun kleru ket biyen. Wong sing jenenge korupsi niku kleru ngoten. Mula pranatan teng negara Parang Kencana niku kudu digenahke ngoten. Mula ampun sok alim. Mangan sate kirik haram, korupsi halal. Ah, ampun ngoten niku. Nek kleru ya diomongke kleru, nek haram halal. Ditawani rica-rica kirik haram. Barang ana duit negara dilek dhewe. Kuwi lak biyen. Ya ah. Mula kuwi aku saiki tobat kok. Aku tak takon karo kowe. Besok yen aku mati, aku apa iso munggah kanirwanan? Besok yen aku mati, apa iso sampurna patiku antuk kaswargan jati?
ya mangunggung kandungan rimang lirlena tanpa kanin yen tan tulursa mengko tiyah utama ladala iki kangaran pertapan Arga Kilasa ana wanara seta kang abyur sandhane dalah satriya bagus wernane sapa tambuh lawan aku Hanuman aku Antasena lah kok ana buta ijen tanpa rowang tekan kene yen nyawang sandhangane kaya ratu iki wae nggih nggih ratu kok ora ana pengawale teko kene kok tanpa kantha lan kanthi tanpa kantha sepasi lan kanthi ampun digandeng ha iya takoni Pakde buta ngendi iki apa buta kesasar apa piye ana wujude ngraseksa sapa iki aku Nalendra Parang Kencana Prabu Karungkala apa bener ini pertapan Arga Kilasa iya dasar Puranyata pertapan Arga Kilasa ana wigati apa kowe teko papan kene aku bakal Purwita meguru marang Begawan Bima Suci aku ngrumangsani dadi ratu kang reget akeh pakartiku kang tumindak dosa aku pengen lebur dosa karo Bima Suci marake aku suwanki ana ngarsane Penemban Bima Suci kowe bakal Purwita swita nang ngarsane Penemban Bima Suci iya Hanuman dasar Puranyata sumurupa aku ora goroh dina samengko guruku Begawan Bima Suci ora mapan ana pertapan kene banjur saiki papan ana ngendi diboyong para Jawata Penemban Bima Suci kanggep tumindak luput mula kena Jalasutra jegurke Kawah Candra Dimuka yen pancen bakal meguru lan Penemban Bima Suci samengko mapan ana Kawah Candra Dimuka wah salah trimo guruku Begawan Bima Suci wah disiksa dia mapan ana Kawah Candra Dimuka ayo dewa luarana guruku Begawan Bima Suci Jaya kusuma asih mring kula Werkudara ulun nyun pangapura ya nggih ewa dene jeneng kita datan luput ulun pidana jroning Kawah Candra Dimuka aku mapan ana kene aku ora rumangsa dipidana apa jeneng kita ora ngrasake panasing Kawah Candra Dimuka babar wisan aku ora ngrasake rasa panas anakku ora rumangsa disiksa mapan ngono kene wilah ing sekaring bawana langgeng syukur bagi sewulan mung kaya mangkono Werkudara kaki guru ana dawuhmu apa ulun nyuwun pangapura kok apura ya nggih ing atase Gusti wae Maha Pangapura kenapa aku ora ngapura lawan kaki guru ya tapura sing dadi keluputanmu ngaturke gunging panuwun prasajan wae ulun bakal nyuwun senjata pitulungan lawan jeneng kita nyuwun senjata pitulungan apa
iki dina ana pangamuking Ratu Parang Kencana Prabu Karungkala. Para dewa Durandara kasuring yuda. Jeneng kita bakal ulun wisuda dadi jagone dewa ngadepi Prabu Karungkala. Wah, kaki guru. Aku gelem dadi jagone dewa nanging ana syarate. Syarate apa? Iki dina wong tuaku isih mapan ana alam pangrantunan. Bapa Pandhu Dewanata udakara 1000 dina kepungkur mancak kasedan jati. Werkudara anake lanang duweni tanggung jawab swargane wong tuwa gumantung marang anak. Aku sagut dadi jagone dewa lamun ta Bapa Pandhu antuk kaswargan tundha sanga. Ayo Yasumala kinudrating jagat pinurba ing dewa. Wong tuwanira Pandhu Dewanata kalenggan samengko bakal kajunjung derajate mapan swarga tundha sanga. Pun Bapa Pandhu Dewanata ngaturke gunging panuwun marang jeneng sira ya nggih anakku bocah bagus. Lantaran jeneng sira pun Bapa Pandhu Dewanata kalenggan samengko antuk kaswargan tundha sanga matur nuwun marang pandongamu ya nggih cah bagus. Penemban Bima Suci kula pun Karungkala sungkem kula mugi kunjuk. Wah kowe sing gawe rusak kayangan iki dina Werkudara dadi jagone dewa. Wah
dadi karung kala pun Kakang Dwarawati. Wah, jelita tresna lawan jlamprok. Tanpa lakon iki mukal Kyai Werkudara kaya sinengkake nggone ngunggahke kasuwargan marang wong tuamu. Kang Mas Werkudara Kang Rayi Harjuna ngaturaken gunging panuwun kang tanpa pamit. Lantaran Kang Mas Werkudara Kanjeng Rama Pandhu Dewanata antuk kasuwargan Tundasana. Gegek gemel-gemel sadulita. Semar nderek nyekseni Den biar padang tetrawangan lampan dalu menika Kang Rama Sinuwun Pandhu Dewanata santuk kasuwargan Tundasana. Mugi-mugi kanthi lampan menika dayanana swargi Bapa Suyana ben Tukiya antuka kasuwargan Tundasana. Kanthi lampan menika mugi-mugi keluarga ageng Busukat tansah manggih bagya mulya lair lan batine sedaya manggih slamet wilujeng rahayu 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 salaminya.